Mekah Tresno bersama Romansa. Yes. Bivara tetap asik, Bivara semuanya. Semuanya Bivara, thank you. Yen kelingan marang sliramu wong ayu, kaya rindu rucit-rucit jroning atiku. Zaman biyen-biyene aku katon apa, saikine aku iki katon apa. Dek semono sliramu nate prasetyo, lakon iat lilo, mula aku rangiro yen sliramu cidro ningga kromo mile karo priyo liyo. Andri Bembo masuk Paiko bareng-bareng semuanya. Cancane salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno, yen saiki uripku pangen nelongso. Cewek cantik tuh wong ayu mong walengku mring sliramu, aja teko welaso sekali lagi yang keras rapnya semuanya yo. Aja dadi wong sing medeni, dadi wong sing ramah wae. Orang ramah itu keberuntungannya di depan mata ya.